Ya, ketemu lagi bersama saya, sales promotor paling ganteng sadunya. Dan hari ini akan kita dengarkan beberapa testimoni dan kesaksian teman-teman yang sudah menggunakan paket internet roaming unlimited di Indonesia. Bagaimana keseruan mereka dan bagaimana cerita dari mereka? Kita simak. Keep stay tune. Saya no Indon, aku gak iso lewat nganggo HP rek. Piye, saya sampean dudu aku yo apa carane? Aku yo lali. Loh. Tapi lancar. Lancar no Indon, saulan wo. Mantap. Really. Oh main di Malang. Malang sebelah ndi? Bermancing etan. Desa lho iku sumber mancing etan isian. Itu masuk bagus loh. Tapi lempeng yo. Jadi nenek arek sing cerita internet. Alon-alon. Kesel rek. Alon-alon. Jadi nenek arek cerita internet nang Indonesia gak kena digawe iku berarti gak ngerti yo. Gak paham enggak? Gak paham. Paham. Telkomsel paling apik no Indonesia lah. Jos yo. Indonesia Telkomsel nggon kue jelas kok. Mantap. Baik-baik aja dari dulu. Omahku yang bunuh mutus-mutus malah. Jos yo. Berarti kartu kasih sip. Mbak E sing ngomong dudu aku lho, Mbak E iki lho sing ngomong. Walah. Nah, oke. Ya aku sejegene yang gawe Telkomsel mah. Nah, ya wis. Oke ya. Wis. Cek mangan mie ayam. Nah, sip oke. Oh, kok Jawa. Nek Indon mah. Aku gak iso rek. Aduh. Iya bahasa Jawa. Bahasa Jawa nih, kalau 1 bulan 200 Hongkong dolar loh. Hongkong dolar loh. Iku saulan. Saulan sepuasi masih delok YouTube masih beler-beler. Sepuasi. Sumber mancing kidul. Buri pasar itu loh Mas. Sampai ketika sedang biru kan Oh, iya. mancing ya buri pasar sorry. Buri pasar itu ta? Rotelon ya. Iya ketelan buri pasar itu loh. Sip. Mantep. Keren. Suwun. Halo, selamat siang guys. Lagi full cam. Ya, lagi panen jagung. Ih, di Sobo. Panen. Iki panen lagi. Nah, iki aku nggawe kartu as untuk pelayanan saka Mas Sandro, sales yang paling ganteng and top. Sinyalnya jan penak banget iki kali dawir saya. Neng kali dawir desa Bocor iki. Bocor pakai saji. Dan sinyalnya enak banget neng ini. Lancar internet. Langsung pakai cok. Itu aku apa barimu balik mari Bali mah gawe iki lho internet sing iku Paketan Indonesia unlimited. Indonesia iki lho, heeh. Nah, Aku kan mulai sesasi gitu terus daftar iku sing daftar saulan kan pira 200. Terus kayak wifi penak manyus nang Indonesia. wi tapi di setting, sampean iso nyeting dhewe wingi. Iso mah kok kene nak nyeteng. Oh, wis di setting nang kene ya. Wes penak banget. Kok enak kalahne wifi kalah wifi Indo. Weh, Kan man. halah. Sing nyeting sapa sing ewangi nyeting? Sing nyeting iki lho Mbak iki lho. Sopo? Tri, Mbak Tri. Ya iki heeh. Apa Mbak Rahma? Mbak Tri heeh. Oh, Mbak Tri sing nyeting ya. Kowe nak yakin nyoba oh. Enggak sih terus Sing 2 minggu ya nek. Heeh. Sampeyan ning Indonesia ndi wingi? Tulungagung. Tulungagung daerah ndi desone? Tulungagung Bandung. Oh, desone Bandung. Ayah suruhan lor itu, ngerti toh? Oh, Suran lo. Ngerti toh awakmu? Siap. Oh enak Mas, yakin kok enak banget ngalare wifi yo. Sampeyan jenenge sapa? Jenengku Sisi. Wahyu jenenge Ya, Sisi. aku sarep ndek putu lho. Mantep. Kan elah sesat. Jadi gak rugi ya? Gak yo as penak banget. Jadi ngene. Nek enek sing nang Indonesia gak iso gawe iku berarti piye? Yo gak ngerti berarti. Malah gak iso nyeteng. Nah, gak iso nyeting ya. Mone sampean penak. Ya wis, mantep matur suwun ya. Yakin penak banget nyoba oleh Rani. Lek ra percaya nyoba sih. Yakin kowe tak. Rong minggu enek. Sing sak minggu enek. Aku kan mulai kan seminggu. Sak wulan seminggu. Terus aku sih seminggu ki anu. Aku sih Paket seminggu ki yo paket nanu tak kan ngirimi pulsa koncoku kok kene. Oke. Wah, sip. Jos ya. Sip mantap. Matur sembah nuwun Mbak Sisi ya. Oke. Bye bye ya.